sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elingo tambe urine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tatuladan anak putune kang nerusake pepesan kowe ngaren kudu eling solo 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 mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elingo tembe burine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tatuladan anak putune kang nerusake pepesan kowe ngaren kudu eling solo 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 mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elingo tambe burine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tatuladan anak putune kang nerusake pepesan kowe ngaren kudu eling
mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang waktu kanggo mresno jalan waktu. Ing nata garwa risa Jaya elo den mingkar mingkur rengmu para hakarana karenan marti siwi oe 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 pamintaku nimasito asih aton runtut tansah reruntung ing sarena sawon ini datan tinggal sarambut lamun ato cakete tansah mulat sita asih
Pituno ayo bareng Dimas ana tapi wajib situasi langsung buka kan terus sejak langgam tapi ya langgam aku kang setya satu wit biyen nganti saiki tak cepaki soto ya Rambok. Seniwati ki sing tanggap sasmita wong palarane iki sida asih kok langgame arep gawe sekop-sekop ki piye? Engko wayahe keri-keri yo engko. Iya ya paham aku Mas. Mosok kok palarane sida asih kok arep keri-keri sogok-sogok. Bocah nek bocah clintisan. Tapi ora keri lho Mas jenengan lek nglebokne mliset lho Mas. Mliset banget disku. Ayo dianjar. Nano. Yo. Andiko pangayomanku yo lahir bete kuwas nyono ono edo moso mongsa aja ngono aja moso tandha yen ra kowe ora tak bukake cahayu doa kerine engko langgam nganggo keri-keri nano monggo mlampah tabeh mungkin lestario yo ganti dhek pamesake oh yo cek sinau yo Dik aku yo sinau angger nyanyi sangune roti Mokianto buka sikik seluruh gosok-gosok
pusing dupa kumalun ngenenging tiasa ngapake kawengku sagung jajan nanging sanget hangikipi sang Resi Kaneka putra kang anjok saking wiyati tansah marep pamoring suksma sinupaya winaya kena sepi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamengku wilayah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran yang saya hormati. Lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang saha pepanggihan sinarengan campur sari jelas nada pimpinan saking panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Mus Takim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan. Makarya sinarengan Alkalin Audio Sound Kondang ugi dipun garaken langsung lumantar cerah foto di channelnya Kancil Jelas Nada. Siang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Ibu Pujiati dalasan Bapak Sriyanto Suwargi ingkang sampun kepareng minisuda putra putrinipun jeneng menika Dayu Linda Ari Purnami ingkang sampun kalampahan daup kalian bagus Debi Nasetia Wahyudi putra Jalu saking Bapak Supriyadi dalasan Ibu Nasuha. Mugia kagem pengantin kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun pamiringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu
para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan sawanipun campur sari jelas nada sining guyung Triwidyawati kawula temangan setunggal pokok sawiji Kadang Seniwati ingkang nyengguyung jelas nada pesinden kondang saking Tlatah Sragen kelahiran Magetan Jawa Timur sawanipun Dayu Fani Ratnasari Bugelwati musyawarah untuk sakinah Selamat siang Cayu. Selamat siang. Dina iki kok bunga men to Mas metu awakku. Dek ini ruwet to rene aku. Iya. Lah iya. Tak kangeni. Kowe hiburane aku ta. Seliramu tak golek ning isor-isor tenda, isor-isor wit, isor-isor got gak ono. Aku ki padake miki mos lho Mas. Lah ngene iki lek golek isor tenda ra enek. Aku lho dek ini bareng koncoku. Kok kaya bogel ya rupane. Tenan. Jebule sound desip Mas. MC mu tewel lho Dek iki. Jebule sound desip. Alah alah sound desip mbahmu disku. Kok padake wedhus aku. Penake Cayu. Heeh. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses. Sawanipun Dayu Anjar Setya Wati jelas nada. Aja pegatan ngono barang. Wong sindinan kok wangsalane jaman now lho. Selamat siang Mas. Janji koko, janji koko. Ungke ungger. Lah iya. Ngecap mletik pikire yo ngene iki kok. Wong sindinan sak peklasem kok ya. Apik lho Mas engko anu viral. Heeh. Tenan kok. Sini gambarnya telu rambut celok lho. Yang satu Mancala Putra. Kula tepangaken setunggalipun ganti kakung nggih Pak. Jane kan 3 perjanjiane. Sementara ganti kakung sawanipun Mustaqim. Asli dari Sragen. Sekop-sekop. Sekop-sekop. Wilujeng siang wong ayu. Lah kok ya ayu ngono lho. Bagus sih kok ngene kok. Nyari rani kang tunggal dereng rawuh. Gantine. Lah nggih gantos. Aku arep gulung-gulung pokoke. Edian golek pasar. Reyokan pokoke. Arep dadi. Weh. Pakane kembang ning kene. Kembang. Akeh ya lho akeh. Lah ya kembang sore lonte lho. Nggih matur nuwun Mbah Buker. Nggih. Sekecake Mas Mus. Aku kok ngendi ra mbok kenalke lho. Sragen pun ngoten kok. Oh mpun. Aku ra ndungu anu. Penyanyi siji iki banyak budek. Rewel. Penyanyi. Nggih matur nuwun. Nggih padha-padha ya wis. Ya maklum nek budek e. Kesempatan budek-budek ning Mas Mus kok. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Ati Prayitna mijil saking Tlatah Bumi Sukawati Sragen asri. Saking pembangunan jelas nada ala kalih Trapoto ngaturaken wilujeng siang. Sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambing laras campur sari jelas nada untuk Anda semua.
bayar gulung-gulung sajane. Arep dadi ora sida. Ngerti jogete kiprahe. Kiprah tayub. Miyak sepede kiwasono, kadang-kadang jelas nada. Badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lagon. Manut Mas Yoko sing ngeson. Wis ganti ya. Oh, Mas No. Tambahi lo no. Jelas nada. Keringetnya tekan kene. Oh ya. Emang gua peduli sama lu. Sombong amat. Ya ora. Kono dia pengen lalekne aku ngendel-ngendel ke. Nyapa to Mas jenengan karo liyane kok ora karo aku. Karo MC Tewel kemayu ya. No nano monggo. No nano. No nano. Ya. No nano.
Apa Mas? Kena badai nggih, bocah. Heeh. Oke. Siap. Sabda Cukup mikir. Ayo kene. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Lihat sabun kuda penuh dengan Buaya. ada yang putih Us. dan ada yang Rayap. setiap hari Mau. ku siram semuanya mawar melati Kus. semuanya Mampus. apa sih? Udan kangen di topan. Ayo Jelas nada. Boyo lali bergoyang. Wes pirang tahun lawase. Ono kene ngenteni tekane. Antu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku. rasa hati hati kangen saya suwe Jelas nada di mana-mana. ngalor ngidul dadi bingung utang tangan rapi sodi Wong ayu enggal bali kanggo nambah kangone ngati nadyan sak keteping netra ati gelo muga antuk tombo. jane kangen pora mas Kangen nih, kowe iki nek ning Alah, alah. nek kono-kono tak kangeni angger sliramu ki melu MC lianen aku jeres aku. alah bel gedes mas Tenan. alah Terus aku marang sliramu ki lahir tulus sing batin lho nih. tenan pora Apa meneh iki melu tewel anyel aku. aku lho mas dianggurke terus lho mas Muga-muga wonge ra nonton. gabut mas Lah cilik kaya ngono ora gabut piye? wonge ngeslot terus Masa tewel iki edan ale. rasan-rasan kok muni Heh. ojo nganggo mie Ayo. Slow. Neng mimpi
pirang taun lawase ono kene pateni takane antu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Rasa hati ketika saya suwe saya ana di mana ana samping saya ngalor ngidul dadi bingung udan tangan ra bisa dibandung wong ayu enggal bali kanggo nambah ingkang ningali nadyan sakedhepe netra ati delok muga antuk tombo sing arep mbok pamerke ki apa ora mas sajak mungkin pamer klambi apa pamer aku ngerti mas Peh, aku minimalis klambimu anyar ngono ora kok. iki lho mas aku ki made in Aku ki- Ragil Fashion wi ora kuwi mas Hah, iki lho sumuk lho mas padha jare aslinya jerone gembrobyos lho mas Masa? Ayo to Masya Allah iki lho mas kok protes ki lho Bodo amat. Jane ya wis aku karo tewel ae nek kono muga-muga tambah anak cilik wih kaya mak lampir guyumu kuwi ora mas aku titisan kok ya nganti kekowo ning ngimpi gawang-gawang slirae sapa jeneng Ra mikir tabrak. tak goleki sliramu sembah nuwun ni Nggih, matur suwun. awake dhewe iki ning tlatah Cipinang kuwi yo biyen taun ning kono 2 taun aku Iya. Ayo jumeneng Dek Tari, Dek Tari, Dek Tari, Dek Yati, Dek Yati, Minul. Oh, Ayo Mas, ijeng nilai. Ayo Mas, ijeng nilai.
Timon. Jelali, Aku lagi. Timon. Pakno pundi niki ngersane kijing miring Timon Pakno. Pakno. Ragandeng mama tebu yang radi tepeng oreng. Baju gel mangga baju gel. Gasnya baju gel. yo kali mas, tengah-tengah ono uwote. Kene kemati, kono kemati, ditimbang-timbang podo abote mas. Kijing miring, ayo mas, kijing miring. Solalilo. Baju gel. Baju kok sing endi iki? Baju gel. Umba-umba sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Kijing miring, ayo mas, kijing Baju gel apa tendarien mereka udan kangen dipun puter. Kondur Dek, kondur.
lagu si kucing putar ringkirang Pak Karapan bahasa kadang saking jelas nada campur sari. Iwala balik. Ayo Demino masuk deh. Ayo dek tari berdua. Rada maju. Mangga Bu Mus. Di Adi sama kuning. Alon-alon. Pokoknya alon-alon. Sugeng rawuh bosku nyang tambahan rawuh. Lah ya. Pokoknya tekan ben nganti tekan bengi ben awet nganti tekan bengi. Dong ora? Jelas aja lagi.
bagus. Heeh. Rasa di gaya-gaya ora penak. Selanjutnya menapa Rasa malih? kakean gaya, polos wae malah penak. Pira Dik Badri? Pripun? Tangan loro. Sampun. Wanita torok. Wes Pak De. Heeh. Iki bablasnya nganu kembang rawe, Des. Oh, kembang rawe. Nggih. Nah, sekalian. Atari jeng gue mustaqim. Lagune Ponderet, Dik Wiwin, Mas Reza Widodo. Monggo Mas. Monggo Pak Supri, dipun tego batur Mas Adipin. Pak Supri Sragen. Wanci banglo tanpa obat beteng dedet kang rino somba ewang mas jelas nada la la la
kaya wong kelangan pentung dalak-dalak wegasane bingung. Niki rombonganipun Pak Miso Cikarang pun Ayo Bos Pri, Monggo. Mas Pri Sragen, Bos Stres Winara Nggih. gayang kayak gini Pak Haji Lasimin. Yo Mas Supri, seragene. Tak suwun Lho. Lho. Pak Haji Lasimin. Biyen aku ya wis kandha jroning bebrayan akeh panggoda bebasan wanci panglo tanpa oper peteng deten kang inoso masuk ke Pak. Jelas nada. La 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 la. Wong ayu mbok aja bingung tumrawo satema kecatro Anda di mana? Anda kambing saya. kaya wong kelangan bantung wegasane bingung. Niki tanduk malih napa boten niki, Pak? Ganti geser. Suwe-suwe. Kowe bagus-bagus kowe. Yo ora ngono, Dik. Aku ki yo Pak, senembang kula. Rumah sampe sing suwe Dik apa piye? Telepon Nogel. Lah nggih. Yo masukin. Nggih, lah. Tak suwun. Oke, baik. Tak suwun marang sliramu. Janji prasetyan. Sesek sithik, Mas. Seseke. Terus kapulan tuhu. Sesek rik tetep tulus. Kangani sliramu. Wah, pengedang opo kowe iki pengedang? Sesek rik sesek 3/4. Wasik. Kurang sesek rik.
pesan wanci banglo tanpa obor betang dedet kang iri noso Jadama kecantro kaya wong kelangan tento wakasan bingung penyanyi ini kok celeng yo gaya ngepal Mas anyel kula Pak dilapi digemateni ngoyo-ngoyo kok sodok lah iya Kendang kuwi lho Mas. kendang-kendang Ngegas ae kowe. Sabar. nah sabar kok kene lho ini sabar iki kene sabar kok wisirnya Tak suwun soe sliramu ojo lali kasih Pera mikir tetap tulus ragani saben bengi kene tengah dijengklek kok mikir-mikir ngono meleset malah kok Lah urung pas loro wektune kok ya saka nengah wae. nyawang kok saya mas, Bob interupsi kendangannya atur-atur ini tak dulu jreng Bogel kan sing mburi kan kok ngerti, si Erik ngerti. kendang peludadet pengen 16 Lah yo nganggo bobo sik togel, nganggo ancang-ancang nek kaya kuat-kuat to bae. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak opedi Rasanya nyanyi lah rasanya. Wes sampun ya Pak. Aduh aku nyanyi kayak gue nggo ngapa aja gelem dibayar aja dibayar Pak Simin sing ulang-ulang jengkleng ora penak Ora kepenak ya Pak nggih. Lho, kapokmu kapan gel? Saiki nek sing protes. jengklengan ora penak ya sampeyan aja sambang ayo ora sida nyawer lah Ora sida. Pak Ci aja dibayar nek kula mboten penak mboten apik MC sijine ayo moga-moga bener iki sing paling oke baik kurang apa-apa deleng ayo Play. cek Sek. sek sound Nah niki penak Pak niki Pak. Hai insyaallah bismillah. Mbok nyon izin ya Bos. Ping-pingane. Anjay kita seping tenan. Ping-pingane kok Mau tak sepil. MC ini jaluk es Saben bengi nyawang kepenak ora Pak contoh kepenak Mas Bogel contoh gue diwai meneng mencontohkan Bogel bae lah lah nggih nang ngeten iki penak ya Pak nggih penak ngaku dangdut Rik lah kok ya jengbleng ora pas sekop nah sing penak ya weh wae duit sing meneng wae duit oke baik apa sing dhuwur ge agar ora penak jaluk maning duite hei anca-anca kene lho anca-anca kene rasa aku dhuwur sak mau tenang no pikirmu oke baik perjalanan Dik iya Rene
Ada pengar. Ini Pak Surong. Masya Allah, Masya Allah. Bocah dapur sih gampang. Yen memajang Asik. pae sawah among nganggo jano kok rene jano Barang sekepen nganggo kuning diseblengke. Baleni. Karo plumba ya. Urung kok. Oh, sik urung to ri, urung. saya kata lu nyok. Pengendange ngene. Pengendange ngene, Pak. Pengendang dudu setel aku kok iki melu sekolah ras yo. Nggih. Baleni ae, Pak. Iya. Inu maning Banyu. Sing tenanan iki dibayar ya, Pak ya. Aja ngisin-ngisin ya. Pak bayar meleh, Pak. Ken kesane serius, Pak. Oke, Pak Iman. Siap. Kel. Halo. Ayo sing bener lah. Wis sore. Niki suka nih, Pak. Aku reok. Wis terserah Rika, Ayo, penting ayo, aja ayo. mendem. Engko ngel. Ayo Reok, dalang. Weleng caleng. Ayo, Pak. Bogel. Dalang kayak apa? Ayo. Bener Mana Kel. mendem bis mendem ge. Salto. Aduh, hebat. Dua ikon kok ya nurut men. Salto. Peng telu, salto peng telu. Terus. Lagi. Siji ben awet. Terus. Mas. Loro-loro. Ben awet. Kena awet. Masalah sampai maghrib. Gimana yo? Ya, loro-loro. Telu. Pinteran. Golet mangsa pinteran. Kena Kel. Mana Kel? Oh, pinteran ya. Ya, terus Kel. Seluruh. Terus. Aja balik. Ngana mengjaba. Balik aja balik. Ngana golet.
Wis. Dinumi. Oh ya kana. Golet maning. Oh, golet maning. Hei, rusak. Wah, rusak kae. Kayak rusak kae. Rioke nyasar. Pawange ndi pawange? Penimbule goleti penimbule. Kayak rusak, penimbule goleti. Wis. Nah, wis kono bae lah. Woi. Wis marem sikile. Wis penimbule langka maning las. Aduh, golet. Buka ki apa gue? Ajang rogoi. Ajang rogoi gue buka ki bae. Wis lah. Wis kesel. Siapa nih? Wis. Wis sampai gunung. Dah. Oh. Penimbule wis ilang. Wis. Henti. Anak haji kaya ngene haji apa? Henti anak haji lho. Iya. Langsung sampai dulu ya. Ayo Bakuman. Bagus, joget. Monggo Bos Raswan.
Mangke Pak Haji Gino ngersakan manis. Nggih sadanipun perahu layar nggih Bapak Haji Gino nggih. Nika dipun lajengaken perahu layar. Pak Gus, ayo Pak Kumas, Pak Ibuan keluarga Banyu Mas. Ngene. Bos Menir mangke napa nyekar piyambak? Siap. Sekar bisa Perahu layar yuk. Ayo dua ganas. Rizka Dea. Yo konco iki sing kebiro Teman Asri. Alian numpak perahu layar ing dina Minggu pariwisata. Ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lumrah lesu adiknya Wilmas jebul wisore witi kelopo katon ngawe-awe prayogane peci bali wae dene esu-esu tumanang nyambut gawe. Sampai bawah deh. Sampai bawah deh. Raune wis tengah piap-piap banyu tinelah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu adiknya Wilmas jebul wisore witi kelopo katon Belas manis masih. ayokane beci bali wae Belas manis. esu Monggo Pak Haji Gino. Pak Haji Sandiman monggo. rambut gawe Pak Haji Sandiman monggo. Kantor Pak Haji Gino monggo. Ya Rizka Mariska. Monggo Pak Sigino. Monggo. Pak Setu, Bos Bandung. Pak Haji Gino monggo. Pak Supri monggo. Monggo Pak Haji Gino. Siap. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis. Semesem ngumpuli madu. Saya bisa
pisan cocok asik jelas nada. Manis dek kue pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem ngumpul madu saya bisa ngruntuhke jantungku masuk ini dasar manis tenang lara asmara masih res aduh dek gulane Jawa kowe jamanes dasar prasaja yuk masuk bos aduh wong maneh ayo kane sepisan ketemu sore kono kae kawan sulit
Bos Pri. Supri ya. Kiai Seragen. Siap bun. Aku sakit ngono iki modelan. Iki Bos Supri, iki Bos. Hah? Oh niki. Oh ngoten. Main api sekolah. Masih menika rondo Pak nang dianu mawon. Iki Mang pilih. Maksudnya mana? Aku ya sanggil peren bun iki bun. Asik. Monggo. Oke sama wa. Aku nganti lajengaken tetes sing tresno Bos Supri yo. Iki sik Bos Supri meneh. Wis. Siap bun. Tetes sing tresno siap bun. Saking Ayo lanjut. Saking Pak Tino Tangerang monggo Pak Tino. Tangerang monggo. Jelas tanda. Sugeng rawuh begitu Pak Bisa Kota Bekasi. Bapak Marianto, Pak SBY, Bapak Haji Widodo, Pak Sobonis Group, Pak Bisa Depok, Bapak Haji Suparjo, Pak Suharjo. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing anut tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing andang uyuh. Monggo
monggo Bu Haji Yanti. Niki lagu. Bu Haji Yanti. Monggo Bu Haji. Bakso stres monggo. Tresno Bu Haji Nani, Bu Sandimin. Najan aku wong orandu. Bos bener tak gerang. Monggo Bos. Bos Menir, monggo Bos Menir. Bos bener. Ayo. Mae dereng lho, Mak. Demi ungker. Ungker. Yen sinamang ana netra. Tare Paji. Sing lanang tresno. Janur kuning lengko-lengko. Sapa wonge sing kadang guyu. Pandang timandang. Solo. Nuwun Pak Is, sedaya niki. Pripun Pak Supri? Kak HE meneh. Wis jare. Telaske nggih. Yo. Tresno iki ora Gantian bos, Sebenarnya Bos Supri. Bu Haji Yanti sama Bu Haji Nani. Bos Min, monggo Bos Min.